kiai setempat tentang setengah halal repot repot. Lah carane nek umpamane nganten lanang yo jaluk tulung bu mak iki bu iki nggono calon mantu ngoten nggih carane ngono ora kok dicicil artine nyicil iku ora kok berarti dikelon dhisik mboten iku lho dhisik ditepok-tepok dhisik durung halal nggih nggih wah mari bentuk praktekan ngoten niku lho kudu berani bakal nalika ana sing wani wae ora wani karo sekitare urung kawin urung ngopo dicicil sedang yai wan praktek iku wis digawe praktek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku tau takon marang malaikat Jibril untuk bengi kang endi kang luwih disembadani dening Allah yen ana kawula Jibril langsung aku ora weruh mung wae asku gunjing ana ing wektu sahur nggih krana menerima nur sing dipancarno dening wong sing ibadah sing ngabekti marang Gusti Allah nek nggone wektu menjelang sahur. Mulane nek sampean tau krungu wayang bodo wayang nek mudeng to iki. Kakang ngaro donya apa kakang gawane kayangan kok panasnya ra karuan apa ana kawula sing mesu broto dan seterusnya. Nggih, adi guru. Iki jangan lagi toko broto tengene walas nopo karena nopo pancaran dongane jangan akhirnya enggak kayangan perlu nah wong Jawa ditemuno kayangan kan suaranya toh pak paham sampai ini wong Jawa ini malah ora paham sumbo jadi waktu nalika Jibril ditakoni Kanjeng Nabi tentang waktu sing diijabah gampang disembadani dening Gusti Allah Jibril maksudnya nek ora denger mung jawabe ngeten mung wae aras iku gunjing ana ing wektu sahur diriwayatake sing Abu Hurairah radhiyallahu anhu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh kang artine lair kang ati laire ngeten pangeran kita malaikat petugas Allah nggih malaikat petugas Allah iku turun ana ing langit dunya saben-saben bengi wektu wis liwat sak perkawane wengi kang awal nggih nuli dawuh ingsun iki ratu kang kuwasa sapa kang ndonga marang ingsun kang perlu ingsun sembadani sapa kang duwe marang ingsun kang perlu ingsun sembadani sapa kang nyuwun ngapura marang ingsun kang perlu ingsun sepura dosane kang ngono iku alene minggu mutune baca nek wong Jawa gampang ngomongke nggih aja turu sore pagi ana dewa ngangkang jagat nanging bokor kencanane isi donga tetulak sandang kelawan pangan wong Jawa masalahe gampang nggih mulai aja turu sore kaki nek wis sepertelon wengi ngate awit awal sampai akhir usaha temenan paling boten Gusti kula niku rada keset Gusti kula mungkin wayah subuh mawon nggih masalah to maca istighfar tegese nyuwun ngapura iku disunatake astagfirullahaladzim siapa sih la ilaha illallah subhanallah ya kalian Allahumma taubi jagoane Pak Simon Sayyidul Istighfar begini jadi wong iki kok temenan ya wis denger ya pengiran karo wong kula dengan gak iso ngomong nek kula dengan kowe gak iso waduh sing diwaca Sayyidul Istighfar apa salah nggih bener tapi apa bener
Allah Rabbil Fili wal Hamdi wa alaiya. Nek sing moncer nggih kaya napa yang diperlakukan ini Nabi Ibrahim Rabbil Fili wal Hamdi wa Rabbi kepenganggur Rabbi Fili mugi nyapura panjenengan dhateng kula Wakam lan mugi melasi panjenengan dhateng kula watu lan mugi nrimo tobat panjenengan alaiya ing atase kula niku ajeng Rabbi Fili wal Hamdi wa alaiya. Nggih. Dene napa istighfar kang dipilih iku kang diriwayatake dening Bukhari saking Sidat bin Aus saking Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki dumane Pak Siwa. Soalnya nggone kepalane istighfar. Ya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi nikmatika alayya wa abu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sampeyan napa tabarukan teng ini malam teng ini rinane subuhi Idul Fitri utawa Idul Adha subuh kon maca istighfar gaya sing diwaca Sayyidul Istighfar padahal akhir 100 bukan sampean bro ngasih tekan subhanallah dua kali wes jangan baru bisa nek mampu monggo mawon nek buane ra mampu piye men wis sampai sing apa iki wae ya saya nulis di niku waji Rasulullah dawuh sapa kang ngucap kalimat istighfar iki ana ing wektu dina kang yakinake marang kang diucapake nuli mati dunya manjing sire wong iku setengah sae nganti swarga. Mane nek biasane nek kula ada iki kula rangi. Ngrangine dipun bar magrib karo bar subuh. Allahumma taubillah ila akhiratan wa ala duka wa ala dikawati kalau rangi kalau wong kula niku kan wedi ra titik. Kalau niku tidak titik. Nek arek kula rangi ya wong ya aku diam-diam trauma niku wonten biasa. Nek kula sekali kula niku wate nek kan itu. Nek kan makan ora selalu sabar aku sing tek kena niku wali ya to duwe karek wali dibuat polisi rasio to duwe kan. Duwe kan mawon. Kenapa kok ndonga iku nggih Gusti kula niku kuwatir Gusti kula niku nek gak duwe niku kira sampeyan ati duwe. Alasannya nggih Gusti kula wong nek pikir nyedak awake keku furan lan kula nggih bali duwe Gusti kula soalé kula niku dine kubur dateng jenengan. Akhire sampe duwe grotok-grotok. Nggih. Lumayan ada. Orang mau coba iki kaset badan jadi leres kula ndonga maca jabur rezeki dengan tujuan kok dikasil kok diridhoi Allah duwike oke krono gak mampu Gusti nek kula mboten jenengan cobi kanthi keterbatasan ekonomi lha kok harus kae pun saking niku lho sikirane Abu Nawas tulil firdausi anda wala aku alan nari jahim Gusti kula iki pani mboten pantes dadi golongi tegene ahli swarga ilahilatul firdausi anda ning ngene iku Gusti kula niku nggih mboten ijat jenengan lebono neraka kan sami Gusti kula niku nggih tapi kalau jenengan kalau kalau tidak ganti ngufuri datang jenengan terus jadi piye ora saya apa
ngorong kula jenenge ora berber iki ora ada kitab ya nggih. Jadi dawuh Rasulullah sapa-sapa kang ngucapaken kalimat istighfar iki ora ngutulino kanthi yakinake marang apa kang diucapaken mate sedaya majelis wong iku senasai wong ali swarga. Allahumma du'allahu ta'ala ai panjenengan Rabbi iku dan ingkang kula saha kula pangeran kula la ilaha illa anta boten wonten pangeran ingkang kula sembah kula budaya kula apa ati ilang jai panjenengan salat tani damel panjenengan dhateng kula lan kula iki kang kula jenengan Gusti lan kula iki netepi pangabang panjenengan nggih lan janji jenengan nggih. Mas takotu kula niku boten mampu Gusti. Nek kon batasi temenanan niku kula boten mampu, kula niku samampu niku kula Gusti. Aku bika misare masona, kula niku paksa dhateng panjenengan saking napa keenan ingkang kula damel. Nggih, niku artine ngoten. Jangan kula berjalan selek. Nggih. Lan sapa wong kang ngucapaken istighfar iki ana ing wektu bengi sarana yakinake nikmat ana ing wektu bengi Gusti maji subuh wong iku setengah sange wong ahli swarga. Mulane nek kula siasati carane basubuhan kula saidul istighfar. Nggih. Bar magrib bar magrib gak perlu beru ngoten niku. Ya maca ngoten mawon. Nggih. Kan enak. Enak kok mati lho kan waktu mati wong ini kan orang itu kan diomongin ya wah ono susul iya ini mau golongan ini kan tetap nek wis subuh dilakoni maghrib dilakoni kan diantara dua waktu itu kan ada Syahidullah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim wa huwa al-biswab.